Wah, Mbak Meni nek tak tembak iki ditampa ora ya kira-kira. Wah, nah aku nek ra nembak ya ora ngerti jawabane, ngerti ditampa apa orane. Wis pokoke wis tak coba sik urusan Citra pikir keri. Wah, ngomong ngono bocah-bocah ya prenge gayeng iki. Cah aku le rezeki cah ayo madang gedenya. Tenan ora? Dita Mas terus ki, jendane kok ora teko-teko. Mbak Men. Ono apa ya Mas kok ngejak aku ketemuan ning kene? Ada sesuatu hal yang aku ingin bicarakan sama dirimu. Apa ya Mas? Dari aku ketawal wis seneng karo kowe sih, Mbak Mending kowe gelemang dadi yang. Lanjiri jare makan-makan geden kok. Ngerti-ngerti ning mbak cewek iki karepe piye ngene iki? Gue tembak Mbak Mening nah aku nah. Kita bojoku men lah. Ya Allah, ya Allah. Wis sae bali ae yo. Mangan useng-useng lateng ya ngono kae. Tong ngapik. Oh. Hei. Jon tak bali sik. Ya Jon, iki. Oh, titenono kowe Tris, tekan omah gur tak santet ora urusan kok. Kanca-kanca nek dikira ngono aku ya tegel ora urusan tekan omah santet. Pokoke. Obah Mas, wong aku ya ora oleh pacaran. Iki tenanan Mbak Reneng anu kesempatan pisan kas juga aku. Ora ae Mas, aku tak mulai ae. Ya, Jancuk kok. Kamu boleh mengabaikan chatku, tapi tidak boleh mengabaikan kesehatanmu. Wah, aku butuh pencerahan Mudin nih. Tak mau romai Mudin sih lah. Din. Wah, kuwi meni Mudin dia apa bae. Assalamualaikum. Din. salam. Dek, monggo mang pinarak Mas. Monggo. Iya sih. Pripun Mas, enten kersane napa? Ngapunten mau nembe lekaran mah kebablasan Mas. Pripun enten apa? Kula iki enten enten masalah. Nggih. Wah, Din aku karena mbak cewek ditolaki piye, Din? Frustrasi ya aku. Terus penake ngene bunuh diri ae piye? Dadi piye ta ceritane kono gene piye critake sik ning aku kene? Kok tiba-tiba bunuh diri matamu iki bunuh diri. Aku wingi ketemu cewek ning pinggir dalan iki, Din. Terus toh, letan rong dino toh, terus tak tembak. Terus ditolak ngono kae piye, Din? Frustasi aku. Terus ya bunuh diri ngene iki piye? Lambemu iki bunuh diri. Wah, aja bunuh diri sik. Aku lah wong kowe iki ya lucu. Lagi rong dino langsung mbok tembak apa cewek ngendine gelem iki. Pendekatanmu reneng gitu ta. Ya ngono kuwi berjuang sik, kowe nyerake dae sik ngono. PDKT ngono kae jare wong-wong. Lah kowe baru ngene PDKT mbok tembak ya piye. Yo nek sesuk ewangi nembak ya, Din. Yo aku saking cintane padanya yo ibarate sembakku tak cerelke ning ngarep omah ngono ae, Din. Ah cukup mentak kowe Mas. Mengarep mbak cewek kon ngancani Pak Mudin. Ya serah apa lah, bisa tak kancani. Tapi sesuk ora saiki. Sesuk ketemuan nang kono langsung karo aku. Wis, nek tak balik sik ya, Din. Ya, siap. Ya, salam Mas. Undangan. Sik lho, Din. Ya. Assalamualaikum. Salam. Loh, babe kok ning kene? Loh. Iki sing mbok omongke Mbak Mening-mening kae iki to? Heeh. Oh, Din, ayo to.
Lah kowe iki ngerti ra? Iki anakku. Kowe ngapa ya nang kene? Wis kana mulih. Nggih Babe, tak mantuk. Silent action. Loh. Iki ta sing mbok omongi mening-mening kae iki to. Iya. Kamera, roll and action. Hati-hati. Wait. Hati-hati. Hati, Cuk. Oh, titenono kowe Tris, tekan omah gur tak santet kowe. Cireti. Leh, ngono ra apa. Action. Nggih Pak, tak mantuk. Babe. Nggih Yo. Babe, tak mantuk. Kira mlaku piye sih? Ya Allah, ya Allah. Yo. Bisa record lho. Ya apa. Action. Kowe ngapa ya nang kene? Wis kana mulih.